Jengkar saking Panggana Nata negari Tunggul Malawa Prabu Dewa Srani lumebet wonten Sanggara Pamuja Brata senda kekring asta suku tunggal nyuwun wonensaning Gusti ingkang gelar jaman panyuwuning Sang Prabu Dewa Srani mugi-mugi kewala Pregyanapati Nandryaksa dalah prawadya bala negari Tunggul Malawa saged ngreka daya mbongkar pertapan harga sangar nundung sang wiku begawan Dewa Sampurna saking wewengkon Tunggul Malawa tintri wonten Sanggara Pamuja Brata geger gemuruh wonten majaning alun-alun negari Tunggul Malawa yana enjing bidal gumragu Soroting surya nyoroti mega lan gunung mengalor ngidul tingkang prawadya bala yen Cinandra pindha ancak dinebak candrané panca walang dinebak tegese watang kaya walang kerna tebak watang tingkae prawadya bala golong mangulung golong mangetah kocap kacarita wasina ingkang sampun nedhasake pasewakan agung negari Tunggul Malawa Pregyanapati Nandryaksa medal gawi jemut-jemut wonten majaning alun-alun sareng Nandryaksa prapta wonten majaning alun-alun sakmenika ningali prawadya bala sagelar sepapan wadya bala nampi timbaning Pati Nandryaksa daya sowan sananing prawadya Braya Cinandra kaya serdadu medal saking kapal Brigasi ayo yo Oh!
loka mentang trinarkana lenepasaken tinangkis mring wibi sono wis nyaputung dadi gawarna Kakang Pati Londrayaksa limbale wadya kula saglar sepapan wonten madyaning alun-alun negari Tunggul Malawa badhe paring menapa Kakang tumanggung Galendaraja ana pasawakan agung sing drembug ing tapel wates negara Tunggul Malawa ana adeking pertapan anyar sinebut pertapan Harga Samar kawengku dening pandhita peparab Begawan Dewa Sampurna Dewa Sampurna iku pendhita kang gak ngerti karo tatanan dudu klebu warga negara Tunggul Malawa wani adeg pertapan ing wewengkon Tunggul Malawa tanpa nyuwun pamit mirsani Prabu Dewa Slani cetha yen Begawan Dewa Sampurna duweni sejo kala bakal nyusun kekuatan bakal jarah rayah negara Tunggul Malawa bakal njokeng kawidawane Prabu Dewa Slani dadi ratu ana praja Tunggul Malawa mula perkara iku aja nganti kedadian perkara iku aja nganti kadelarut-delarut dina iki ayo budal menyang pertapan Harga Samar ing tapel wates negara Tunggul Malawa dibongkar pertapan Harga Samar Dewa Sampurna kudu sumingkir saka wewengkon negara Tunggul Malawa saumpami Dewa Sampurna boten purun sumingkir Dewa Sampurna salah obrak-abrik pertapan Dewa Sampurna kudu dirangket dilebokno pakunjaran negara Tunggul Malawa ngesaken dawuh Kakang Pati Wadyabala negari Tunggul Malawa nampi dawuh pangandikane Yanapati Londrayaksa daya-daya bidal tumuju pertapan Harga Samar lampahing Wadyabala gemuruh pindha samudra rop candrane
boten nyeresaken lampah wadya bala negari Tunggul Ngalawa ingkang tumuju dhateng pertapan harga sangat demerang kondo enggaling carita nyeresaken ing pelataran pertapan harga sangat para siswa, para cantrik, para murid nempi dawuh pangandikaning Begawan Dewa Sampurna kapurih jagi tata tentreming pertapan harga sangat sinengga ingkang dados tetungguling siswa ing pertapan harga sangat Pendhita Kendari Sada Begawan Kapiwara Bambang Dwi Warna Tunggal Bambang Dwi Wicaksana nampi sawaning ana kang lamat darum bingah rosing penggalih siswa pertapan harga sangat saka Kanjeng Rama Begawan Dewa Sampurna yoga tata trentepreget pertapan harga sangat ana pawongan nganggo busana kejawen gawe belangkon nganggo beskap nyengklit keris sliramu iku sapa
Wong suarane gak cedha, suarane bindeng kok seneng nembang. Ning titilaras suarane. Mani nyamu nembang nyepno angin mulo. No. Nek wis nembang cedha anggone matur. Wonene nyaning menara. Suaranya gak enak ning titi laras dukur ya gaduk, laras endek ya gaduk. Soal ngomong kindalang ngono enak wong kindalang. Suwengi bideng kabeh wayane. Seliramu sapa? Oh, nyanik. Oh. Nyanik. Apa? Kok menawi matur kula cantrik ngoten. Oh, cantrik. Nggih, kula nyantrik wonten pangkat ngonyangan. Muriding Rama Begawan Dewa Sampurna. Nggih, Mas. Kula iki nggih lane nggih muridé Rama Begawan Dewa Sampurna. Jenengmu sapa? Jenengmu lho sapa? Oh, Ngamet Naro, Mas. Sapa? Ngamet Naro. Muhammad. Sanes Muhammad. Ngamet Naro. Ahmad. Sanes Ahmad. Ngamet. Priyanto. Sanes Yanto taman, ngene kaya. Wah, men Yanto niku. Loyane. Kelah. Nggih. MAT. Mat. Nggih. Kelamat. Ngamet Naro. Oh, kelamat dari. Nggih, Pak. Sliramu apa asli wong negara Tunggul Ngawok utawa sak kiwatene kene? Anes, Mas. Kula niki nyamanipun tiyang saking kutha. Wingi kono cilik elek. Endi kono.
joget joget ya nek suarane enak ngono Lagi mana mau akeh. Lamat galuh. Omongmu nguk di lamat galuh. Lagi kan? iya Lagi di ngomong nih. Nah, oh aduh nong nih dari mana? Non nyewu melomel kayak orang murid orang nyantrik. Mulai pelaksanaan pertakapan dan menyaman ini, pada ngomong mbak. nampa dawuh saka Kanjeng Rama Begawan Dewa Sampurna supaya njaga katentreman pertapan harga samar mula saka iku kabeh para siswa kabeh para cantrik sapetara ngangsu ora nampa wejangan saka guru Kanjeng Rama saweg nglakoni semedi ana sanggar pamuja brata Oh ngaten. iya Nah, terus ngamulangan pembelajaran di dalam kok libur. Ngamulangan lagi pembelajaran ini kok di dalam kok libur. kanggo sapetara gaono dina wejangan mula para murid para cantrik diutus ngapalno wejangan rikala dina kapungkur kokon nglakoni dawuh Kanjeng Rama Begawan Dewa Sampurna Ngimba. mula saka iku awak wis nampa wejangan saka Rama Begawan Dewa Sampurna aja nganti dilalekno sebab apa ngelmu iku kelakone kanthi laku senajan to ngelmune sundha langit paribasane senajan to bisa graji angin paribasane ngelmune kebak ning lakune gak bener percuma wong ngelmune akeh lakune gak bener wong golek ngelmu iku abot luwih abot nglakoni ngelmu nglakoni dawuhe guru ya apa carane tumindak laku sing bener tumindak laku sing apik iling-ilingen dawuh guru Ngimba. lu nganggo dhisik ana bebarisan sakmono akeh kok dadak tumuju ana papan kene bebarisan apa bebarisan saka ngendi Oh, ningo yang garis ningo karena apa enggak? oh Karena apa? Ini yang murid, son murid. bosok yo karnaval Yang murid kakak yang kau gendera itu. Ningo karena apa? Yang murid. ning danok sone No, danok sone mari ngelajani rombongan jalan kepangnya. Ngamen ningo. tak nyatakne bebarisan saka ngendi kancik ana peraturan pertapan harga sangat Ini mengatakan loh, Mas. ya
aku prapta ana tapel wates negara Tunggul Malawa pelataran pertapan Harga Samar ana pen yaiku bedes duweni wulu putih gak pangling bedes kendali sodo anoman pandan bener ya aku pendito kendali sodo Begawan Kabiwara ya anoman balik seliramu sopo Patih negara Tunggul Malawa keseting Sinuwun Prabu Dewa Srani Patih Nandrayaksa kang dadi aranku bangko dhisik Nandrayaksa diderekno wadyabala diderekno prajurit sakmurane arep menyang endi nampa dawuh Sinuwun Prabu Dewa Srani bakal bongkar pertapan Harga Samar nundung Begawan Dewa Sampurna saka wewengkon negara Tunggul Malawa kanggo dhisik dosa apa salah apa Kanjeng Rama Begawan Dewa Sampurna kok nganti bakal mbok tunduk pertapan bakal mbok bongkar gedhe dosaning Begawan Dewa Sampurna ing atasing duduk warga negara Tunggul Malawa wani adeg pertapan Harga Samar wani madeg dadi pendhita pepala Begawan Dewa Sampurna tanpa nyuwun palilah tanpa nyuwun pamit ana saking Sinuwun Prabu Dewa Srani cetha Begawan Dewa Sampurna pendhita kang gak ngerti tatanan gak ngerti aturan sludar-sludur sakabeh dhewe inggih Anoman tak bongkaring pertapan Harga Samar kanggo dhisik aku minangka siswane Kanjeng Rama Begawan Dewa Sampurna wis nampa dawuh kudu njaga tata tentreming pertapan Harga Samar lho dadi Anoman iki muriding Dewa Sampurna iya Anoman mrene iki meguru jenenge murid ya meguru golek ilmu mundhakno kapinteran mangko dhisik apa gak salah yen umure Begawan Dewa Sampurna kabaning Anoman luwih tuwa Anoman tur maning sliramu wis dadi pendhita ing pertapan Kendari Sada wis dadi pendhita umure luwih tuwa kok jimek guru ana saling Begawan Dewa Sampurna apa gak ngasorna wibawaning Anoman bangko dhisik Nandrayaksa nek kanggo ning Anoman wong golek ilmu ngundhakno kapinteran iku gak ana watese senajan to Anoman wis tuwa senajan to Anoman wis dadi pendhita ning aku ngrumangsani yen ilmuku kakebak lawan Rama Begawan Dewa Sampurna mula Rama Begawan Dewa Sampurna tak cecep ngelmune tak suwun wejangane supaya Anoman urip lan bisa tentrem uripe mikir tak bongkar pertapan Harga Samar gelem semingkir ning ana syarate apa yen Patih Nandrayaksa bisa ngasorno kridaning siswa pertapan Harga Samar aku bakal semingkir saka papan ini yen ora banget dangane ro ana satriya nentang breko ing janing Tegal Kurusetra Anoman gak ana perkara golek perkara gawe gawe
gegeran ya rumang sawedi nondyak somong sanoman piro kaseten bedes kalau ceritaning menungso kalah karo kewan ora enggal semingkir saka papan kene kena tanganing Nodryaksa merapat siramu lakon awan awas kelop mantep tanganing Anoman ya tapi bisa ngeliyeng nih jarane ngejak perang kok klesetan kakean rasane ora nyenang ayo tanyo tanyo Anoman aduh ngelu Anoman ngelu lho perang kagak ngono aduh lantem pisan marang griyeng ya tandhi ngono Patih Nodryaksa Simadati Anoman tokno kabeh kasekten ora bakal mundur sangkah Nodryaksa aja wewen sumber dukdekno lawan ini awas awas no hai siramu jajaran piro ateping tangane Nodryaksa awas iya sampai pecah siramu tak bidoni lopes
ndadekno Anoman nyantrik pirsane Begawan Dewa Sampurna. Enak ketuk loro itu enak. Irama gak gesek. Oke. Anoman. Ojo kirang gemuyuk. Keplok tangan batik sikil. Bisa ngasarana krigane Patih Londrayaksa. Kurang obat Indonesia. Kecanda Londrayaksa. Sepetno Bantala melayang jiwa. Wong durung diceluk kok dalem lho rek. Nek nyeluke wae jomblo kabeh. Dalem lha yo ngono. Kakasen. Hei, wadya bola kabeh, wadya bola. Pinter ya. Prajurit nom-nom giyandang-giyandang gak ono prajurit sing ngantuk gak ono. Wong tunggul Malomo kok gagah-gagah. Hei, wadya bola kabeh. Bawa gaman dewi-dewi. Maju bareng kroyok Anoman. Bongkar pertapan Arga Samar. Tundung Begawan Dewa Sampurna saka wewengkon Tunggul Malwa. Yo maju bareng yo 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 yo. Suwari itu besok kalah. Agar ketekan Suwari tambah sehat. Baju bukti tak sembadani, aku tak medari. Awas, awas. Hai. Aku wong tuwek, tak enakno nang kene. Awas.
semingkir saka pangene. Gelem semingkir. Nek Radya Tunggul Ngalawa bisa ngasana siswa pertapan harga sangar. Pati dening aku. Nguntekno ana papan kene. Lho. Lho, hei. Lho, lho. Iki sing kok salut Allah. Paso. Paso. Tak taman ibu sapa? Becah. Waduk ing prajurit Tunggul Ngalawa. Muncrat getimu. Mati dening Bambang Triwarna Tunggal sirah. Iki sing kok jaluk. Oh. Loh, aduh. Aduh. Lakon adus getih dening Bambang Triwarna Tunggal. Madya Bala Tunggul Ngalawa madya bareng tandingan siswa pertapan harga sangar. Negara Tunggul Ngalawa tak sifat ponang jembar mati dening Bambang Dwi Wicaksana ya. Iki dari patiku.
Jagat Dewa Bathara Ya jagat wasasaning Dewa kang linangkung kabeh wadyabala mlayu salang tunjang ora kuat ngandhingi kridaning siswa pertapan harga samang cetha siswaning begawan Dewa Sampurna sekti digdaya gak urungening tetep ngritekan bakal ndongeng kawibaning Prabu Dewa Slani ya siswa pertapan harga sangar aja mridu aja nguber playune wadyabala tunggul malawa ki lho Prabu Dewa Slani papaken Dewa Slani tandhiwana tobat anakku nak Dewa Slani alon-alon dhisik biar diketok-ketok kelompok diiris-iris kaya buncis dirajang-rajang kaya brambang Dewa Slani Kanjeng Ibu Betari Durga bengok ingkang putra Dewa Slani wonten napa Bu aja mangan bubur kepanasan aja kesusu kok nek kersa panjenengan ngene yo nggih wong perang ngono loro badene wong perang iku nek gak kalayonan gak mati urip iya nek Dewa Slani meneh sak umpama putraku Dewa Slani kalah gedene nganti mati pun ibu sing kelangan lajeng kang putra dereng saged bongkar pertapan harga samarbu mundur nek mundur tasir nek ning sesuk pertapan harga sangar inggih
tobat. Nggih sakareping dhewe siswa pertama ngarga sangat ya. Tak sawang ana wujude kethek putih gak pangling Anoman. Ya. Anoman siswa pertama ngarga samar anjing ndang sak gedhe penetra. Iya. Mendel. Bathari Durga iki sang nini permoni. Kirang menapa dasar ratuning Jimpri prayang ratuning bangsa alus. Wonten kayangan Selodaka niki kayangan Setra Gondomayit. Bathari Durga nyawang epek-epek ingkang nganggen sisi kiwa. Epek-epek dipun pandeng dening Bathari Durga danguning-dangu. Saking epek-epek Bathari Durga medal jemparing cundha menik jemparing ingkang saged lumampah piyambak. Wonten jemparing ingkang saged lumampah piyambak. Jemparing pujane Bathari Durga. Siswa pertapan harga sangat. Anoman Bambang Dewi Caksana, Bambang Dewi Warna Tunggal. Boten mentos sangkan paraning blai. Katerjang jemparing cundha menik jemparing ingkang saged lumampah piyambak. Wujud bebandang siswa pertapan harga sangat. Lo
Sekaring jagat bawana langgeng us mandarahum siswaku Bambang Dwi Warna Tunggal Bambang Dwi Wicaksana lan Anoman tak utus njaga tata tentreng pertapan harga sangar kok dadak wujud bebandan ora bisa obah kenapa nang Duh, Rama ngaturaken kabar tiwas Rama wonten jemparing wonten panak ingkang saged lumampah piyambak nerjang Kang Putra Bambang Dwi Warna Tunggal Rama ingkang putra Bambang Dwi Wicaksana wujud bebandan Rama Pandhan kula boten saged obah kenging dayaning jemparing panah ingkang saged lumampah piyambak wadalah duduk seblaining dhewe yen kok mengkono nek Bambang Dwi Warna Tunggal Bambang Dwi Wicaksana Anoman tak luwari saka bebandan mundura bakal tak buktekno apa sejatine lan sapa sejatining jemparing kang bisa lumehku dhewe iki Rama matur sembah nuwun sekaring jagat bawana langgeng us mandarahum lah iya kok ana wujuding gaman wujuding panah kang bisa lumaku dhewe nganti nerjang siswaku Bambang Dwi Warna Tunggal Bambang Dwi Wicaksana lan Anoman nganti muridku telu wujud bebandan ndi yen nyata-nyata ana wujuding gaman sing bisa ngaku dhewe jajal sepira dayane iki lho terjangen Begawan Dewa Sampurna panah kang bisa ngaku dhewe Daliya sliramu iku duweke sapa sakuna pujan-pujane sapa balik nek ngono sing gawe gaman wong gaman kok mlaku dhewe ya jajal tak buktekne sapa kang duweni gaman kang bisa mlaku dhewe
dhewe. Sesa pertapan Rego Sangurna dibebadan kali pendhitane Sirnakna. Prana mung sing nangkala. Aku dilosok aku kok dilosok dek kene kowe. Keri aku keri. Dilosok kamu liyane. Prana Sirnakna pendhitane. Prana. Aku kok nang kene ku lha apa? Aku keri. Ya gak dawa, tuwane sak nek dilusuk. Wis kene. Batok jemparingan bisa lungaku dhewe ora panik lan Begawan Dewa Sangurna. Mengko dhisik kaya Betari Durga. Sekaring jagat bah wana langgeng Usmandarahu ora panglim ratuning bangsa awis ratuning Jimpri Prayangan Betari Durga kang ratu ana pertapan Harga Samar. Apa bener iki Begawan Dewa Sangurna? Ora ana siji loro. Begawan Dewa Sangurna ana alam donya kejaba wong kaya aku. Minggato saka papan kene. Pendhita gak ngerti tataran, pendhita gak ngerti aturan. Dudu warga Tombol Ngalawa ora ngerti pertapan sakmene gedene. Emang Tombol Ngalawa gelem minggat apa ora? Aku bakal mejang muruk marang para siswa para cantrik. Iki akeh warga Tombol Ngalawa kang medhurana mesaning Begawan Dewa Sangurna. Aku iki ngewanging Prabu Dewa Srani nata uriping kawula cilik. Sliramu ngawur. Sing menang nata uriping kawula cilik ora dudu pendhita. Minggat saka papan kene. Ora gelem minggat sirna dene Betari Durga. Iki sing bocah. Betari Durga bakal mrawasa Begawan Dewa Sangurna katerjang ilmu jaya kawijayaning Begawan Dewa Sangurna kumlayang ragamu tiba kayangan setra Gondongayit mengko dhisik jagat wasesaning dewa kang ngangku ana pawongan nganggo serban nganggo jubah. Apa iki Begawan Dewa Sangurna? Ong wilahe sekaring jagat bah wana langgeng Usmandarahu
pancen bener yo aku kang mengku dembok pertapan harga samar peparatku begawan dewa sampurna sliramu sapa Ratu Negara Tunggul Malo Prabu Dewa Srani ngaku pendhita gak ngerti tatanan gak ngerti aturan iki Negara Tunggul Malo sing dadi Ratu Prabu Dewa Srani kok dadak sliramu wong jabane rangkah duduk warga Tunggul Malo wani adet pertapan sakmene gedine rumah sami ki wilayahmu ya kok nggih sakaping dhewe sing diwongkon iki Prabu Dewa Srani lemah sakmene ambane iki sing duya Prabu Dewa Srani rumah sampe gari lemah iku murah lho kok iso bangun sakmene gedhe gak pamit karo Ratu Negara Tunggul Malo pendhita murang tata pendhita gak ngerti tatanan Dewa Sampurna minggat saka papan kene yen begawan Dewa Sampurna ora gelem minggat saka papan kene cetha bakal tak rangket negara iki ana tatanane negara iki ana aturane sapa sing nyalek aturan negara kudu dipidana miturut abot enteng perkara iki gedhe bakal hukumanmu jelas jero hukuman minggat saka papan kene iya kacarita kirangane menapa begawan Dewa Sampurna dasar pendhita sampun bentur tapane ngandi sabane sithik paningalih kula sadipun winangan kulino betamelek kulino betaluwi gedhe tirakate gedhe pangribawane Prabu Dewa Srani badhe mrawasa bondo begawan Dewa Sampurna kenging pangribaning pendhita kang kulino betamelek betaluwi sakalika geblak raganing Dewa Srani damel dangu wujud naga sak glunggu gedene minggat saka papan kene deleng minggat slamet laku minggat ngakti dening Prabu Dewa Srani kena pangribane begawan Dewa Sampurna aku wujud naga aku kepitalu jati wuni wujud menungso mening pandhan ong wilayah sekaring jagat bak wana langgeng us mandaratung Dewa Srani sliramu bisa waya jati wuni wujud menungso meneh syarate kudu nglakoni tapa aku kudu nglakoni tapa ngendi pandhan sliramu tak wenang tapa ana ing Plawangan Gapura Pertapan Harga Samar lakonana tapa mlungker yen tapaning Prabu Dewa Srani kang wujud naga iki tapak
besok bakal ana pawongan kang bakal nyampurnakno sliramu wujud jalma manungsa maning. Sapa kang bisa nyampurnakno wong kaya aku Pandhan? Ora ana maning dewane katentreman. Bathara Wisnu kang saking manunggal kawit Ratu Ndrawati Bathara Kresna. Lakonana tapa mlungker ana nggoning lawangan pertapan Harga Sangat. Matur nuwun Pandhan.